Macan, apa? Ora ngaculke adikku sampluk benduk pecah siramu Diwano. Ayo kaki Diwano. Mati dening aku Diwano. Ayo Gong. Wah, urung siap. Lagi arep cinceng aku. Engko nek tak tuthuk kowe gek mlayu. Ayo gawe yo. Mati dening aku Ayo Gong, lah jan wis lagi arep ndodok. Wah, kowe iki sangel banget ora. Dibolan-balani men macane lek lumba ado. Ya. Siap ya Gong. Mat. Ayo kowe culke ora, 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 culke ora. Sumimpen telenging kalbu. Nala Gareng. Kowe bocah nom-nom. Ndaramu Ndara Priyambada nglakoni tapa? Aja nganti ana ing Giri Godha. Bapakmu ki wis tuwa, nek kon melek matane wis ora kuat. Mripate wis ora mampu. Mripate wis ora gelem melek. Aku tak turu ndaramu tunggunen. Nek iki mripate mbiyuyut. Nek kon melek ora gelem, arep wis dinae panas-panas ana gliding-glidinge ya tetep. Rasane ngantuk. Waduh. Semar iki mung sak kepenake dhewe terus ming arep turu. Reng apa? Aku ndak kedisian kowe. Kowe sik sing melek engko saben 2 jam gantenan. Oh ya. Aku tak turu ngancani bapak, engko aku melek, bapak melek, kowe turu. Tenane, tenan. Sik ya. Wes kowe yo. Mbusine kok. Wah, awak ora rasane kaya ngene ya, Pak. Iya. Ya aku nek ora kon Bagong, Rang. Aku ki wis 3 dina 3 bengi iki ora turu ora ngliyep babar blas. Mula tunggunen Ndara Priyambada aku tak ngasuh ya. Wo, kere iki. Engko mbane aku masuk angin. Aku masuk angin nek piye-piye to piye rak malang rekoso to. Wis aku tak ulah. Wah. Ha iki nek melek dhewe ngene iki ning tengah alas kene iki nek nganti nang macan apa singa dikletak mudhar aku. Truk? Mbok omong-omong kene, Truk. Ngrembug apa? Ayo nantang karo aku bawa ke kreasi yo, gawe kreasi yo, Truk yo. Moh. Sing inovatif lho, Truk. Moh. Ngantuk banget aku rek. Apa bahas apa? Piye, Mbak? Ngrasani kancane dhewe, Truk? Moh. Semua aku arep turu aku. Melek dhewe engko tunggunen dhewe. Gong ayo Gong ngomong-ngomong karo aku. Aku ndirokok sewadah, Gong. Aku ora udut. Aku timbang gula, Gong. Aku ora pengen bangun ndak getik nganu gulaku munggah. Waduh. Wit. Dite sapa iki? Dite sapa iki, Bang? Waduh janange tenan iki. Pak, piye iki, Truk Mir? Aku aja tak tinggal merem aku nek ana macan ana apa-apa ngrekoso uripku, Truk. Melek kene ta, Truk?
kana suarane mong au. Terus ngopo to reng takone ndasmu lho. Aku ngantuk tenan aku gane. Aku. Ngandel ora. Semar kuwi bingkemen cangkeme kuwi lho. Wong tuwa nek ngorok kok tanpa nganggo unggah-ungguh. Tanpa nganggo sopan santun. Gimana kebagus rasa digagas sama noleh ora tak ajar kowe ora. Tak toleh. Petruk modar kowe, Truk. Tangi Gong kok dikesak cengelmu kowe. Tangi ya Gong. Wah, bocah kene dikandhane bandem watu saka kene. Wes. Penyakit kowe ya. Ganggu wong turu senengane. Ngapa malah nang kono kuwi? Noleh Gong, noleh. Ngoleh ki ana apa? Modar ora, kowe nek tak slametke ora slamet kowe. Petro kae dibandem reng kok dadi kletak macan ya. Wah, jan kok mbego kok nang kono ta ya. Jan. Wong turu kok dibandem watu ora. Nolea Tru. Nolea mlayu ndak serah dikletak macan kowe. Nolea. Semar kae bandemen Semar. Ben pokoke nekat bae ya, Tru. Heeh. Semar kae bandemen Semar. Bandemen Semar. Kurang gede reng, watune kurang gede. Golek sing gede reng. Sing gede reng. Kurang gede reng, watune kurang gede, golek sing gede. Wah, nggre kualat karo wong tuwa. Ana wong tuwa turu kok dibandem sak penake dhewe. Nolea, Pak, nolea ana macan lho, Pak. Macan sapa? Anane ora omong nek ana macan. Ono kawane wis ora ana Raden, kowe dadi panganku Raden. Priyambada digondol macan, Pak. Ndara Priyambada digondol macan, Mir. Ndara Priyambada digondol macan piye, Pak? Piye kanane iki, Pak? Nala Gareng isane ming nangis. Isane ming mewek. Kowe kuwi luwih enom mbangane Semar. Ndara gondol macan kok malah nangis ngrungepi wong tuwa terus aku kon rebut macan ngono piye? Kon glutru macan. Kok iki ora iso mikir. Luweh ora weruh aku. Pak, melocot cangkemmu. Wis aku areng asun. Ki aku nek ora nganu Petro, Bagong. Wah, kok sial terus ta iki aku. Ora iso ngrebut macan dudu adiku. Terus? Nek pancen kabeh wis lepas tangan. Semar ya wis ora gelem mlebut. Gareng ora gelem rebut, kowe ora gelem rebut Ndara. Tak rebute. Oh iya, wah golek nompring to. Nggo ngopo? Wis golekno to? Nggo gaman. Wis golekno? Ya. Ora ngerti aku kok nek kowe iki kendel karo macane aku radong. Jebul kowe kendele kergilo-gilo nyogong ya. Wis, empring digawa macan tutuki nganti modar. Anu tulung iki tutukno sirahku. Lho. Piye iki? Kowe iki takon rebut macan ora takon modar. Wis ta. Iki tutukno sirahku. But ngono, guys. Engko nek kowe mati engko nek disa ileng ora urip meneh. Kaya Dian Gong ora. Guys. Ya. Nek mati luweh lho. Wis apa-apa engko nek mati dicas ra urip. Iya. Ya. Banter wolire sedengan. Oh iya.
nek banter ndak pecah. Yo. Nek lire ndak ora krasa. Yo. Sedengan. Yo. Siap yo. Siap. Wes. Wow. Ada wes. Bujar ya aku terus. Pisan gas terus. Pisan gas. Wes. Ndak kokean, ndak malah muntah. Ya. Wah, gleleng jengkolmu mumet ta Mas. Nek ngene iki rak roh macan kaya kucing. Ha iya. Mumet tok sirahe. Wis kaya entek botol anggur orang tua aku. Ha iya. Mangkat kono. Wes macan tak oyahe ajar wani ngrebut ndara kowe. Wah, ora tenang e. Jenengmu sapa? Aku Bagong. Wah, Bagong. Kok wani mencolot neng gigirku kowe nggeret buntutku. Aku mangan darahku. Darahmu sapa? Mau sih darah Priyambada mau. Terus karepmu piye? Ya aja dipangan. Ya wis kowe medun. Hah? Kowe medun. Aku medun. Iya. Aku gelem medun ning kowe aja noleh lho. Lho, ngopo? Mergane rupaku elek. Mau nak noleh aku mau tenan aku. Ora. Mergane aku isin karo rupaku dhewe. Iya. Kowe aja noleh lho. Ayo. Kok iki senengane ngono kowe kok mblenjani kowe. Kon ra noleh kok noleh. Ora aku wis bisa noleh ora apa-apa. Nganti kowe noleh aku irang bebarang. Ayo. Lho. Ora ngopo-ngopo kok ayo. Muduna. Mau aku seneng nang dhuwur. Medun. Mau urung tutuk kok kon medun. Kowe nang kene wae tak metikri ngene iki wae penak banget. Kowe tak kipatke. Ketatap watu sirahmu tak tubruk dadi panganku. Wis panganen wae pangane sial uripku. Oh. Sambato ngaku kendel kaya ngopo ora bakal menang kalawan aku. Sambato kowe Ora arep sambat. Wis ngene iki wae wis gak dikemah-kemah. Arep tok nggo ana apa sik wis manut aku. Nggon cengel ya ora masalah, aku wis pasrah karo kowe aku. Truk. Truk. Rene ya, Truk. ngopo? Aku ditubruk macan. Aduh, Gong. Aduh, piye, Tra? Wah, wis ora iso ditambani nggon cengel kok kruwak semono gedene kuwi. Sesuk didempul wae, Gong. Terus dicat. Lara, Tra. Aku tulungi, Tra. Hah? Tulungi. Macan opo? Culke adikku. Ora arep tak culke. Ora gelem culke adikku, tuthuk empring pecah sirahmu. Ora wedi tibakno. Ora wedi, Gong. Glugu. Tuthuk glugu pecah sirahmu. Ora wedi tibakno. Ora wedi, Gong. Siwa, Wersi kok siwe. wesi. Tuthuk wersi sirahmu. Ora wedi tibakno. Ora wedi, Gong. Bendo. Benduk sirahmu. Ora wedi. Ora wedi. Petel sirahmu. Ora wedi tibakno. Ora wedi, Gong. Wis kowe minggat to kana. Malah ming cerewet petel bendo wesi glugu ora gak ditutukke malah ming omong wae seneng nek aku meninggal. Ha. Seneng nek aku mati ora dikukup kandaku badhok macane puas kowe. Macan opo? Ora ngaculke adikku sampluk benduk pecah sirahmu Diwano. Ayo kaki Diwano. Mati dening aku Diwano. Ayo Gong. Wah, urung siap.
Lagi arep cinceng aku. Engko nek tak tuthuk kowe gek mlayu. Ayo gawe yo. Mati dening aku Ayo gong lah jan wis lagi arep ndodok. Wah kowe iki sangel banget ora. Dibolan-balani men macane lek lumba ado. Ya. Siap ya Gong. Mat. Ayo kowe culke ora, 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 culke ora. Waduh. Aku nyambut gawe nek karo merem ya ngene iki. Macane nglumba Bagong tangi tak perceli raine. Gong. Kowe mati le. Aku njaluk ngapura ya, Gong. Aku le menceli macan karo micek. Aku njaluk ngapura ya, Gong. Reng, apa? Rene areng. Ana apa? Asa seru-seru. Bagong kenang apa, Tru? Bagong mati. Tak peceli raine. Matamu ki memek apa piye? Adine kok dipeceli dhewe. Ya wis mbok menawa takdire Bagong pancen kaya ngono, Reng. Piye? Ya wis diklaske ora apa-apa. Ah iya lah pitena wis mati. Heeh. Ya mung nek cara nggon aku kae wong mati iki ora mlumah. Lho. Apa iya? Heeh. Kok ora mlumah? Mengkurep tegese ngrungkepi bumi pertiwi. Ngrungkepi ibu pertiwi. Kuwi tegese wis ikhlas karo nyawane. Ya ngono ya, Tru. Heeh. Mati tenan, Reng. Kok iso mengkurep saiki?